dari Pak Jerian. Aduh aduh, wayang temannya ampun kita gitu. Widadari ne ilang si cinikaya.
bukti yen kiye jujur iki. Dari siapa ambune kayak anu orang mangan gombyang mau ku mangan sambel asem ku. Sirku sadar beli sih. Apa sih? Karena kita ganteng ku. Embuk kita ku. Kan cuma lagu, Kang. Ya orang maksudnya kembek-kembek pipine kita. Aduh, kita kota beli. Eh, ada apa kah? Wong lanang karo wong wadon mau rahasia-sia nadate wong lanang karo wong wadon. Romantis temen saya, romantis temen. Romantis ndak sira. Mau dipepak jeneng romantis man. Ya lah kenapa kita mudah dijimit karo gegep. Ayah cekit mah. Saya pada ireng gua lawan kulit tenang. Aduh. Eh ireng magawane kuno. Beli maune mana? Oh maune beli nang dijiwiti bae karo gede. Rada kuning barang diangkat sih.